Enggak usah rabi, sing penting iclik kan padha wae to yukat. Ngono kuwi piye hen? Ngono ki piye karepe rasa rabi jarene, sing penting iclik. Halal apa haram Heni? Haramel. Haramel. Krungu sampean haramel kok iso haramel? Ya bagi sing bebas, lek bagi sing ora bebas ya ora oleh to haram. Ora oleh lho guys, napa meneh poso-poso ki ndak oleh ngono-ngono kuwi. Dhisik rabi sayang ya rabi. Ngerti rabi apa ora? Sapa kuwi? Aja kaya ngono men teheni iki lho pokoke ndak oleh ngono iki. Ora oleh kan? Enggak oleh. Ndak oleh. Wis, aja kaya ngono. Ngono-ngono ki paling bojo-bojone wong sing ngomong ngono kuwi paling no. Iya kan? Ojo haus fefek sampean iki sampean iki. Lek orang siap rabi ojo rabi, lebar fefekmu karo selimu sayang. Wong lanang Ya. murah. Wong lanang murah niki jenenge, ndak boleh. Ngempet, lek birahe ngempet, lek perlu yo nggroco sak karepmu. Enak deh, enak Mas.